Bibarakati syahrul rajab ya Allah. Astagfirullah tangkap. Bibarakati syahrul rajab ya Allah. Bibarakati syahrul rajab ya Allah. Fi makbarah ya Allah. Mbah Syekh Mas Badru Pusponegoro ya Allah. Fi qaryati Dukuh Pekauman ya Allah. Pangkah Kecamatan Pangkah Kabupaten Tegal ya Allah. Fi yaumi Salasa ya Allah. Munzalan mubarakan turunakan keberkahan ya Allah. Munzalan mubarakan turunakan keberkahan ya Allah. Khusus dusun Pangkah ya Allah, Kabupaten Tegal ya Allah, khusus untuk warga masyarakat Indonesia ya Allah. Mudah-mudahan dijauhkan dari musibah ya Allah, dijauhkan dari banjir, longsor yang tadi sudah diberi musibah, mudah-mudahan sabar ya Allah. Munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin ala hadhihi niyah wal kunatun salihah wal khususan ya Allah Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, summa khususan ya Allah Mbah Syekh Mas Badrun Pusponegoro minal muslimin wal muslimat wal muslimin wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha barya wa bahriha sya'ulillahi lahumul fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang Sere ngapit Kyai nek mriki. Sebab acara tabligh akbar peringatan Isra wal Mi'raj Nabi Agung Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekaligus hol simbah Mas Badrun Pusponegoro yang ketiga niki langsung live streaming masuk YouTube. Keprok tangannya mana? Insya Allah perjuangannya masyarakat Pangkah Pedukuhan Pekauman sing dimotori oleh Bapak Lurah, insya Allah akan menjadikan tadkiro, akan menjadikan pengeling bahwa sampeyan bakal mati. Sing kompak ya, terus sing ikhlas. Insya Allah keikhlasannya sampean jawab salam kanti khidmat dipun terangaken ten kitab Nasoihul Ibad panolak godaane setan. Sing kompak nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang Serek disambat sing bangkit nggih, sing atas, karena Bang Ser nika pengamanane Kyai kudu nurut maring Kyai. Insya Allah dipun terangaken teng surat An-Nisa ayat 59. Insya Allah nek bangser nek jamaah guyub rukun lan hormat maring Kyai, insya Allah dosane rawat kok tuh nggih. Lan sampean gelem nyemangetaken siar Islam lewat pengaosan nopo malih pengaosane ten makbaro tempat singgah sampean sing bakal saderenge ten alam akhirat niki alam barzah.
alias alam kubur. Insyaallah sampean bakal wedi maring Gusti, eling maring Gusti. Sing atas nggih toli Pak Camat ngapunten nggih, dereng mirsani ceramahe Pak Kyai Japot Tegalan, tulung aja sampai ngrasani nggih ning kantor, tulung aja ngrasani karena Kyai Japot Tegalan ke ceramahe ngrangkul maring jamaah nggih, engko turun ke bawah. Jadi aja engko cerita sing boten sae nggih, soale boten angsal diancam surat Al-Humazah ayat 1 nggih, eman-eman wailul likulli humazatil melu ngono-ngono terusane rontok nggih, tolong sing nurut aja ngejejer bae nggih. Bangsa di mana sih loro tok kon meneh sing nurut, tolong nggih. Bapak Camat Bapak Cahyono nggih sing asline Gumayun atau Bapak Muhammad Taufik Romadhoni, tolong nek ngaji kali Ki Japot Tegalan sing ikhlas aja mbok cerita ning balai desa ora elok nggih, dosa lan badhe celaka nggih, karena diancam daning surat Al-Humazah wailul likulli humazatin. Aja njok-njotan ngono nggih, kaya Pak nggih aja kaya gue sing semangat pindah maling nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, wala haula wala quwata illa billah. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'un basir. Wa qala aidan wa fi surati al-qasas kullu syai'in halikun illa wajha lahul hukmu wa ilaihi turja'un. Wa qala aidan wa fi surati ar-rum fa ammal ladzina amanu wa amilus solihati fahum fi radati yuhbarun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam tulung bangser ngadep karo kiai nek nganggo akhlak sing luar biasa nggih, karena simpan dimulyakaken dihormati dening Gusti Allah nalikane marang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku sanes ilmune, sanes hartane, tapi akhlak nalikane panjenengan badhe teng balai desa panjaluk KP1 maring kantor kecamatan badhe ngadep maring Pak Camat, tolong topine dibuka nggih niki akhlak toli angger ning kecamatan ngadep lurah kacamata irenge ya dibuk karena niko akhlak wa innaka la'ala hulukil azim. Sungguh engkau berbudi pekerti yang sangat luar biasa. Gusti Allah menghormati maring Kanjeng gara-gara akhlake nggih. Topine dibuka Mas nggih. Ah, duri aja.
nyekeli tangan terus kok. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam idza matabnu adama in qata'a amaluhu illa min salis shadaqatun jariyah aw ilmu yuntafa'u bihi aw waladun salih yad'u la. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam man tasaddaqa fi syahri Rajab badahullahu minan nar amma ba'du. Hadratal muhtaramin wal mukaramin para alim ulama warasatul anbiya wal mursalin wabil khusus wal khusus guru dan orang tua kita, beliau sebagai mubin pemangku agama sing dipercaya masalah agama ono ing Desa Pangkah Kelurahan Pekauman Kecamatan Pangkah Kabupaten Tegal. Al Maksud Bapak Soni nggih, Al Mukarrom Bapak Al Ustad Soni. Semoga piyantune paringana sehat wal afiat, paringana panjang umur, muga-muga perjuangannya ikhlas, muga-muga perjuangannya oleh ridhonya Allah. Terlebih khusus mutawif pemandu managib sing tiange android, wonge android sing napa ki sepot Tegalan, wonge ngati-ati angger lakasi diomong luwi apik meneng. Al Maksud Al Ustad Sukartono nggih, ngene kaya ngrejo. Oh, Kartono. Al Mukarrom Al Ustad Kartono. Semoga beliau paringana sehat wal afiat, panjang umur, mudah-mudahan nyaine sejuta. Allahumma setia, jujur dan takwa. Wabil khusus dumateng tamu kehormatan saking Kecamatan Pangkah sing tiange android. Oh, isine android tok. Android ora tanggung iPhone sing regane larang. Al Maksud Bapak Cahyono nggih, sing tiange asline Gumayun nggih. Oh, Kabunan, daerah Kabunan sing isine ban nggih. Isine ban. Al Maksud Bapak Cahyono nggih. Semoga piyantune paringana panjang umur, sehat wal afiat. Muga-muga kedinasannya oleh ridhonya Allah. Muga-muga masyarakatnya paringana berkah, masyarakatnya paringana seneng kiai, masyarakatnya paringana seneng ngaji. Insya Allah badhe diadoaken saka bencana. Allahumma. Terlebih khusus sing mimpin desa sing tiange android maning rame rol komplit laka-laka sampai Isra lan pengajian akbar benere ora apa-apa wis pokoke sing penting nuwun sewu sing ngunjungi akeh. Allahumma. Karena apa? Wong ikhlas, karena piyantune memahami agama nggih, gemar sodak mumpung wulan Rajab. Semoga paringana panjang umur, sehat wal afiat, penyakit sing wingi teka muga-muga diguang sing ado. Allahumma. Wabil khusus dumateng Kori nggih, sing wonge sebek, wonge kawis tua, umure hampir sawidak, suarane kayak Kori sing sinom karena wonge ikhlas. Allahumma. Anaknya pada mondok kabeh. Allahumma. Muga-muga paringana sehat panjang umur, muga-muga engko lakon mangkat kaji kabeh.
sadesa pangkah sing pada hadir lanang wadone sing akeh wadone tak dongakna kelakon mangkat kaji kabeh desane sepi mangkat kabeh desane tapi insyaallah niki wulan Rajab wabil khusus dumateng Bapak MC nggih MC sing wis senior ngintil Kyai Japo Tegalan nganti leklok nganti lek jadwal job Kyai Japo Tegalan dari mulai bulan Rajab sampai bulan Syawal 75 tempat keprok tangannya pada insyaallah Hadro Asafiyah vokal-vokale angger semangat tak saking Allahumma tapi anggar moni brengsek ini orang dijak hati-hati hati-hati semoga Kang MC Al Ustad Purwanto sing aslinya Pagedangan nggih bulak pacing Pagedangan kengko ana judule kengko nggih semoga paringan sehat panjang umur nggih para masayi sing rawuh mriki sing boten kula mahami namine boten ngirangi hormat nggih wabil khusus grup Hadro Asafiyah sing lagi viral Bu nggih sing Tegal sing wonge sebagian akeh bujange Allahumma sebagian akeh bujang moga-moga tak dongakna sing bujang insyaallah panoli randa panoli prawan sing keder Allahumma wong sugih Allahumma tapi keder Allahumma anggere sing nurut nggih toli amin astone dangkat nggih aja dolanan ora ilok nggih ora ilok para rawuh ingkang kula hormati terlebih khusus dumateng teknisi sound system wis enak dulu nggih aja diutik-utik nggih toli sampean sing ikhlas nembe nemoni pengajian kayak sing ikhlas nggih pengajian orang usah panitia induk wis pokoke panitiane langsung pusat nggih sampean tolong aja menit brengsek yo kaya ora dipiara ngapura ya moga-moga apa sing tukang nyetel moga-moga paringan sehat nggih panjang umur moga-moga laris terus nggih nggal dina ora prei moga-moga sampai leklok Allahumma para rawuh ingkang kula hormati alhamdulillah Bu niki wulan ingkang sampun dimaktub dalam Quran niki wulan ingkang dipun mulyakaken dening Gusti Allah sudah masuk teng Quran nika minha arbaatul hurum ana papat wulan sing dimulyakaken dening Gusti Allah nalikane hambane Allah umate Rasul wayah wulan sing dimulyakaken dening Gusti Allah njaluk maring Gusti Allah kanthi pasrah kanthi sender insyaallah wa may yatawakkalallah fa huwa hasbuh boten enten mbok hasbunallah hasbuh maknane pandi cukupi dening Gusti jika engkau sudah sender maring Gusti Allah pasrah maring Gusti Allah kanthi ikhlas fa huwa hasbuh ngono fa huwa hasbuh pandi cukupi Allahumma karena niki masuk wulan sing dimulyakaken dening Gusti ana pinten wulan sing dimulyakaken dening Gusti Allah ana sekawan alias Pak sampean kaya mlongo bae Mbak papat ngono Pak sing kok kiai ini marani nggih Pak papat ngene nggih ya pengajian sing santai kayak gini toli camate ngrasani
lurahe ngrasani, kyaine ngrasani hati-hati. Dongane ora pandi kabul. Karena wong ngrasani niku penyakit sing bakal dongane ditol. Dongane ditol. Dongane ditol. Dongane ditol. Tolak nggih. Ngaji ya kayak gini sing enak, nggih melas. Bagiannya sampai ninggal keluarga, kepengen nguruk kiai cepot karena niki sing jauh Gusti Allah. Nalikane ngaji ningali wajahe kiai, Gusti Allah panurunaken malaikat, malaikat panjaluk ngapura, gosi ngaji ningali wajahe kiai. Apa? Kiai. Dadi wong ngaji sing paling apik ada dijaluki ampunten dening malaikat wen ningali wajahe ya. Niki malaikat pantemurun panjaluk ngapura maring ngaji sing ningali wajahe ya. Sing nomor loro wulan sing dimulyakaken dening Gusti Allah nika sing pertama Sahrura Rajab Rahmat Sahrura Rajab bulan Rajab sing dimulyakaken dening Gusti. Sing nomor loro bulan Dzulqa'dah kemelune wulan apit berarti wulan apit nggih. Sing nomor 3 Dzulhijjah wulan ganti mana? Tolong lurahe karo camate aja ngrasani. Ki nyomarep ning wargane sampean endah delengena wajahe ya. Oh, ae. Bangsel sijine meneh aja ning anak tok. Endah adil. Tolong nggih. Melas wong ngaji panasan kae kan karo kiai ini insyaallah adem. Allahumma amin. Sing nomor 4 sing terakhir bulan Muhar alias bulan Syura ada dolanan sedal bae. Niki wulan sing dimulyakaken dening Gusti. Nalikane donga ora panditol. Syaratnya apa? Syaratnya aja seneng rasa jaga lis. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyabdakan tuba suman tuba man malaka lisanahu. Sinten umat Rasul habane Allah sing gelem jaga lis jaga cang, insyaallah tuba artine baca dongane panditri. Tolong ya. Jadi syaratnya donga sing diterima aja seneng rasan. Dari Kanjeng Nabi dongane jaga lis, jaga cangkem. Tuba, suma tuba 5.
malaka lisanahu. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Wong seneng ngaji, baik bapak-bapak maupun para masyayikh, para kiai, para ustad, lan para ibu sing kinang tulung, nggih. Sing hormat maring ya, sing nurut maring ya, Allah jamin pandiwehi barokah. Allahumma anggere hor. Padahal ngono om, nek jerbang. Anggere hor. Anggere no. Nurut niki sing dawuh Gusti Allah lewat surat An-Nisa ayat 59. Saya kok tegerane wong Klaten. Tak. Surat An-Nisa ayat 59. Ya ayyuhalladzina amanu atiqullaha wa atiqur rasul wa ulil amri minkum. Hai orang-orang yang beriman, taatlah kepada Allah, taat maring Gur, taat maring ya, wa atiqur rasul, taat maring Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi menyatakan mantasoddaqa fi syahri Sya'ban badahullahu minan nar. Man sapa wonge tasoddaqa kang sedekah sapa man fi syahri Rajab ana ing wulan Rajab Ramadan. Rajab badahullahu minan nar. Allah pangadoaken saka api neraka wong sing gelem sedekah ning wulan Ramadan. Anggere sarate cangkeme aja gawer ya gacang. Allahumma sholli ala Muhammad. Wa ulil amri minkum, taat demen maring umaro sing senengat. Contohnya Bapak Camat Cahyono seneng nggak? Wes kudune dihormati. Karo Bapak Lurah Muhammad Taufik Ramadan, nggih. Seneng ngaji bakale pan dihormati dari Gusti. Lan pan oli taman sur. Pan oli dalane menuju maring sok. Allahumma sing nurut nggih. Nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki sholawatan nggih. Sholawatil biqulub niki sing aran Syekh Ahmad Badiri. Ulama sing karomahe luar. Angger sampean wasilah lan ikhlas insyaallah penyakitnya hilang. Allahumma lan penyakit stres hilang karena BLT-nya orang betul. Mau hilang lah bisa dibantu. Kok kan bantu dulu. Si nurut gua tak tambah ya. Allahumma angger nurut. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapi sampean refleks, nggih. Gerake keprok bentuk idhol sur gawe bong. Insyaallah penyakit paling mujarab gawe bong. Ini nanti asul-asul sampai melu ngono-ngono. Apa-apa penyakit hilang. Insyaallah tak makna. Wong tua-tua sing pada hadir kene kabeh, wadon-wadon insyaallah Bapak Camat, Bapak Lurah tak doakna kabeh sing hadir umure muga-muga kaya Nabi Nuh.
150 sepi engko sepi 150 sih tolong nggih keprok nggih lurahe samate keprok angger ora keprok berarti ora nurut nggih hati-hati keprok kabeh keprok nggih contone ngono anak siji pipi nek keprok kabeh sing dodol keprok insyaallah berkah uang aja ngono kok Pak nggih aja iya kan keprok danak siji pipi nek kempot danak siji pipi nek kempot danak siji pipi nek kempot tuku sega maring penjaran yo kabeh ngaji karo kicepot insyaallah oleh ganjaran sing nurut oleh keproke sing ikhlas oleh keproke oleh ganjaran awan-awan masyake emmi mangan sega lawe pare sabane keprok awan-awan masyake emmi mangan sega lawe pare mari kawan silaturahmi insyaallah panjang umure amin panjang umure manuk tudang wulu dekune ngaji satela jaloke manuk tertutup mencrok ning gedang tutup koyo kemlek mripate ngantuk Geprok tangannya mana? Saudara Muhammad. Jadidu imanakum biqauli la ilaha. Amin. Jadidu imanakum biqauli la ilaha Muhammadur sallallahu alaihi wasallam. Niki sing dawuh Kanjeng Nabi. Nek ana umate Kanjeng Nabi hambane Allah gelem nyebut namane Allah ana ing majlis taklim, majlis ilmu
insyaallah dosane ron kilo rondo dosane rondo lantang diapura dosan karena gelem maos pikir la ilaha Muhammadur sallallahu alaihi wasallam. Berarti tanggane sampean wedi maring Gusti karena wong bakale mati. Kudu eling maring Gusti. Wong jabatan sing meh jabatan Gusti. Sehat sing meh sehat Gusti. Rezeki sing meh rezeki Gusti. Kudune eling maring Gusti. Bentuk elinge lakoni perintahe Gusti. Apa perintah Gusti Allah? Buka surat An-Nisa ayat 103. Leh, soni cairit laten Kartono. Surat An-Nisa ayat 100. Inna sholata kanat alal mu'minina kitaba mauquta. Sesungguhnya sholat waktune wis ditentukan dari Gusti. Duhur waktune wis ditentukan dari Gusti. Asar wis ditentukan dari Gusti. Maghrib wis ditentukan dari Gusti. Isya wis ditentukan dari Gusti. Subuh wis ditentukan dari Gusti. Angger wong sing lakoni salat berarti wong sing taat maring Gusti. Wong sing ora salat melune wani maring Gusti. Salat we hasile Rajab Muibano. Rajab hasile Isra. Sampai Kanjeng Nabi bolak-balik dari langit pertama sampai langit ketujuh, sampai malaikat Jibril orang belum meluk karena apa? Kue khusus maring Kanjeng, sing oleh ngadep maring Gusti. Allah sama Muhammad. Yung ya Pak Lurah, Pak Camat tolong Kang Inung. Jadi Pak Semakut. Alam sama Muhammad. Jibril qala lahu takot. Ya diterusna karo Soli Pasari Jage. Judule sing adan gede-gede ya. Karo BLT luar. Karo MDJ Allah. Enggak mulai ada itu. Sama tiada itu kelas. Wong itu lurah, itu camat, berarti wani kelas. Wong MDG programnya pemerintah bu, ini pusat orang bisa. Sebenarnya uang, pusat uang. Ya. Sallallahu Muhammad. Sallallahu Muhammad. Kami Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isra Mi'raj niku dituduhaken malaikat. Nika umate sinten? Kan malaikat Jibril. Sing ilate digunting-gunting. Tugel nyambung gunting maning, tugel nyambung digunting maning. Umate sinten?
Iko umate kula sing senenge ngrasane, sing senenge adu domba, sing senenge nyinggung perasaan, lurah lagi nyambut gawe dirasani, camat lagi nyambut gawe dirasani. Keblok tangannya mana? Itu besok kilate Pandigon. Pandigon ini sampai ini dia rumah tuh ya. Dan kalau petan hati-hati nggih. Asa sering rasane. Temut-temut cepot nggih. Tolong nggih. Soli wasati nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Sholli wa sallim daiman ala Sholli wa sallim daiman ala wal ali wal washabi qad wis katon nyentrek musolae wis katon nyentrek musolae wis katon nyentrek sing adan gelek-gelek lek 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 jamaah ayo jomong setetek lupa sholat aja langsung aja langsung aja langsung aja langsung aja langsung jamaah ayo jomong setetek lupa sholat aja langsung wirid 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 melas yain melas ustadz melas camat melas lurah melas bangser wirid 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 sholli wa sallim musolae wis katon nyentrek musolae wis katon nyentrek menarane wis katon nyentrek sing adan gelek-gelek lek lek lampune padang nggone listrik latene melok nggone rame lampune padang nggone listrik lampune melok nggone rame wirid malas jain malas ustadz malas camat malas lurah malas baune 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 minum dawet ning isor uwit minum dawet ning isor uwit minum dawet ning isor uwit anda semumar ora datuwit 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 anak oncor muluke gede kan setor motor tak kado tak kado tak kado tak kado anak oncor muluke gede kan setor motor tak kado kan kasemu
Geprok tangannya mana? Para rawuh ingkang kula hormati, niki wulan Rajab sing dongane ora pandi trima angger wong kuwe nglakoni perkara sing telu. Mau sing diterima kowe ning wulan ana Pak papat siji wulan Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Rajab, Muharram. Ke ana amalan sing ora bakal diterima. Kowe ana telu. Amalan sing ora bakal diterima baik ning wulan Rajab ana telu. Siji, anak sing wani maring wong tua loro. Lan wani maring bapak lurah, bapak camat, wani maring ya. Salate ora pan diterima, amale ora pan diterima. Siji. Sing nomor loro, amalan sing pan ditolak, hajine pan ditolak, umrohe pan ditolak. Korbane sing urunan nabung pan ditolak. Wong wadon sing wani maring sing wani maring sing lanang dibedak-bedak terus. Nanti sing lanange garing dadane gering, nanti sing lanange bingung. Bing. Gara-gara sampean gentak maring sing lanang, salate ora diterima ibadah. Nggih. Sing nomor 3. Wong sing mutus silatur gara-gara ora oleh BLT. Lurahe disewoti, camate disewoti, RW-ne disewoti, RT-ne disewot gara-gara ora oleh BLT. Kowe panutus silaturahmi jare Kanjeng Nabi, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyasil rahimah. Man sapa wonge kana kang ana sapa man yu'minu kan iman maring Gusti Allah lan hari akhir. Wong sing mutus silato gara-gara ora oleh BLT. Ki kok judul sing terakhir BLT nggih. Karo MBG melas. Lurahe luru dapur nganti ndak sepeng-pengan nggih. Pusing melas. Kowe programe pemerintah tulung didukung nggih. Kowe aja seneng ngrasani. Aja seneng maido nggih. Judule BLT nggih. Karo MB keprok kabeh sing ora keprok bertuane. Ayo mantep Mas. Ayo gurungane ya kiai sing model kaya iki daripada ngrasani wong, menghujat wong, luwih apik sholawat. Sholawat anggone mik sholawat. BLT nggih. Sholli wa sallim. Sholli wa sallim daiman ala keprok kabeh keprok sing oyak panjang umur. Suarane kuning utang gurung lunas pan utang sarung atas suarane kuning utang gurung lunas pan utang wedhus gembel mangane sokat utange rembel ditagih mungkat. Wedhus gembel mangane sokat utange rembel
ditake anda semum ditake one anda semum ditake anda semum ditake anda semum ditake sirahe wis momot bae sirahe wis momot bae sirahe wis momot bae ora keduman bae BLT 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 melas lurai moni BLT melas BLT melas lurai melas RT melas lebene melas RWN melas tarik BLT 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 sing wis oli menang bae sing durung oli otak bae sing wis oli menang bae sing durung oli otak bae BLT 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 melas murai BLT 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 melas tarik BLT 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 sirahe wis momot bae sirahe wis momot bae sirahe wis momot bae Pak Guru sirahe wis momot bae Pak Camat sirahe wis momot bae Pak Lurah sirahe wis kerut bae BLT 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 sirahe wis momot bae sirahe wis bae sirahe wis momot bae ora ketuman MBG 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 sing wis oli menang bae sing durung oli omong bae sing wis oli menang bae sing durung oli omong bae MBK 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 Geprok tangannya mana? Sing terakhir, nggih. Endah dongane diterima, nggih. Mau sing ora diterima sing ditolak ana telu, nggih. Wani mari wong tua, wani mari sing lanang karo mutus sinatur. Nggih sing ora sing diterima.
Sing terakhir sing diterima tadi lubar, nggih. Kurang ngomong lurai maneh, nggih. Samate go nambahi melas. Allahumma laka pengajian kayak kiye. Allahumma. Jebrok tangannya mana? Nopo donga sing pang diterima dening Gusti Allah ana 5. Siji fi lailati syahri Rajab nalikane wulan Rajab sampean esuke puasa sunah nggih kuat bengine puasa roli yo nggih donga bengine istighfar nggih insyaallah dikabul dongane dika sing nomor 2 walailatul nisfu Sa'ban nalikane wengine nisfu angger wong NU maca Yasin ping 3 sawise badama kowe dongane ora pang ditolak ora sing nomor 3 walailatul Jumat tulung hadro ampene sinom-nom endole bojo sing nurut nggih wayah Jumat kliwon aja Jumat aja keluluran wayah Jumat aja keluluran karena kowe malam sing pang dikabul dongane nggih sing pang wasilah maring Mbah Syekh Mas Badrun Pusponegoro nggih sing nomor 3 nika nomor 4 nggih ya lalen nomor 4 walailatul Idul Fitri nalikane malam badha saum sampai lagi takbiran Allahu Akbar Allahu Akbar moni onyet moni lagu ni oma Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar La ilaha illallah Allahu Akbar Allahu Akbar walillahil hamd sampai kau nangis bagaimana tulisan itu bukan ada cerita la ilaha illallah Allahu Akbar walillahil hamd sampai kudu sing khidmat nangis ning kono pang dikubur anggere beda-beda jak luyuran njaluk zakat melas tadi lurai lawangan jadi dinep melas nggih lawange dibuka karena wong sing yakati melune pan ngapus dosa nggih pan bersihina awak nggih saka kotoran dosa nggih pan oleh petunjuk sing terakhir sing nomor 5 karena wis sore bebas walailatul Idul Adha nalikane malam Idul Adha lan malam tasrik nggih apa tasrik sing ora nganggo puasa nggih sing bisa nggo kor tulung nggih angger malam Idul Adha tulung karo ngenteni ndek esuk oli daging tulung oli takbiran sing mantep nggih Idul Adha berarti daging korban sing nggih tabuhan maning Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar La ilaha
Alhamdulillah. Disampean aja sampai malam pada sampean anu apa arane ngirisi bawang sampai ora takbiran eman-eman nggih. Soale pan masak sate sih. Nggih. Tulung nggih aja sampai nggih. Karena nika sunah sing diperintah dening Gusti